Piye guys, arep ditekakno sampai kapan? Olehmu dodol yo. Jam yah mene wis ra enek wong, kena zona wilayah yo. Wong ra iso metu. Modal 1 juta balik 400. Sopo ya ra iso alhamdulillah. Sopo ngerti saiki balik 400 sesuk sak babone ilang kabeh. Terus keluargaku nguntal opo, guys? Tetep semangat. Semangat jemek.